Lah iya iki dienggo saka Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Iya, wiyaga urung cair. Nah, gitu. Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibunuh santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Lah trima ora? Trima ora. Kupingmu krungu